Cerita ini hanya fiktif belaka. Jika ada kesamaan nama tokoh, tempat kejadian ataupun cerita, itu adalah kebetulan semata dan tidak ada unsur kesengajaan. Masya Allah, gue gak kayangin ya. Paling gak tukuleng ngawai bingung gak sih. Luruh gawean mimpi ya. Apa luruh yupeng wae, bukannya yang takon yupeng ya. Nek takon budaya Jawa mbak iya yuk yang nyong ya. Gelem diponyo-ponyo ya. Luruh yupeng wae lah. Yalah, yupeng denang kene dengaran temen. Oh, Tika, Diti. Masya Allah, sepuluh ini orang ketemu ngasih pelkangan dengan ya, yupeng. Tika, alhamdulillah. Yupeng pige, sehat. Ya, kok ini, Tika. Oh, yupeng, Masya Allah. Lagi ngapa sih yupeng nang kene? Ya, ini lagi beli ngarit. Wah, ini beli ngarit. Yang barang si yupeng gaweane tetep mono senengnya. Nyongke asli nganu yupeng, lagi bingung. Bingung apa, Tika? Lah nyong gak tukuleng nah, mana seorang non mertuanya ini nang rumah nyong dewet bukan apa-apa beras, tuku apa-apa listrik, banyak nyong berkabe sih biar yupeng ya ngantul lah, mau dewet ya apa-apa lega dewet kayak nyong, barangan kayak nyong ya mau buruk ngari tuh ya apa nane kayak yupeng nek, kira-kira nek, gawean gunyong apa yupeng apa ya, naura ya nyowe ngarit gue jangan pas-pasan ti gampangnya ya itu-itu pun lagi tuku janganan lagi. Lah nek yupeng sih gen anak kang kantong ya nang omah, maksudnya kan anak kepala keluarga lah nyong jal. Lah wong siki status nyong ki ora kena yupeng. Lah siki kantong apa dadi sadolan darane ungkang-ungkung nang omah, kundang-kundung turu-turu tok. Lah ya turu-turu iki mas temen tunggal ya. Nek nyora rekas saya ora bakal mangan, lho sih terima gamane ya peng. Nek misal misal nyong lu ngarep sampean wae piye yupeng. Iki ati yen bu curikane ati kayong ora ning bot nati mekane nah curikane iki ora mesti saben wong kuwi gelem kan milih-milih pa curikane sampean. Oh ya termane kayak sampean yang sewu kan wong ngene wong duwe ati iki wong bojone wong nang luar negeri kan wong duwe kan iki kamu gawe masak kon kali masa. Lah tapi siki kowe kan mau ne yupeng siki anyos tukul ngawe bingung iki yupeng. Para papa ngumbungan pamit tembung nah ya yupeng lagi jalan kok bukan kok menawa ya yati lah nek ora nyong jan lagi bingung meneh wis utangi ngeri-ngerini nang tangane kasih izin nyong nek gak metu dari kata yang ngarit ora kok nek ora ngarit ya nyong izin karo juregane ya kok nyong diwereri kan dingin bukan ora papa lah wis tak lakoni yakin nyong wis pol bingung yupeng oh ya kok tak kesel tak temu juregane ya kok menawa di dalan segini Rika ya yuk. Oh, yupeng matur suwun ya yupeng. Oh. Ya wis yu tak beli dingin. Oh, nyong waswane gen nganu mumpung panas ya tak dipepeni dingin ya yupeng ya. Oh. Matur suwun yupeng kuwi ajak lan domongna ya. Ngati-ati. Suwun ya yupeng. Jangan apa ya cok bingung sih jeneng wong iki. Nek jangan piye, jangan piye, mari ora cocok. Alah. Anaknya jangan resik, terus nyong kasih nipol gede, ini mungkin jangan resik, jangan resik. Bapaknya jangan resik, ini jangan resik. Nyong jangan terang, orang senang, ini bapaknya butuh jangan terang. Rasanya pun sedih, ini rasanya cok, lu cok pengen iwak, jangan ke. Malah anaknya pun jangan resik, terus terang, resik, terus terang, nyong pun sedih, ya, gini rasanya. Shopee! Shopee! Rike, ya. Sopi mana yang misal, alah pakai tanya kat tengah pergi ginyong ya, mana yang orang itu, ilur duit mimpi ya, ya Allah. Mana pun jenisnya kira dia duit yang ini ya, pergi ya, bok tengah kayak ngisuk ya, Sopi lah, jat masya Allah. Kisah wisan itu tanda buku tejo, kisah nomor si Cia ya, gue mau soke. Dan si Yupeng harus surat kan dia duit, ah buku tejo paham lah, karena buku tejo nyong lah, soalnya ini sinan. Oke, Bu Bupati. Sios makin nggih jam gangsalan lah nggih dereng rampungan kula nggih ajeng enten pertemuan sekedap niki nggih kali warga-warga sosialisasi biasa niki lah nggih niku sing tiyang-tiyang boten mampu niku lah tak disantuni nggih lah ngertos kiya ampun lah. Lah nggih kula lah terkenal dermawan nek teng daerah iki niku. Nggih Bupati, nggih Bu. Nggih. Assalamualaikum. Sekedap Bupati niki enek enten-enten tamu mungkin tak disambung niki. Nggih. Serep apa Bu Tejo?
Serepot napa? Bu Bupati nggih. Oh, napa sih? Ngajaki pertemuan. Kok kula dijeki Bu Tejo men kula ngetos Bu Bupati ngeten. Rige, ana apa yuk? Tejo kok tak rige Bu Tejo. Kemarin temen nggih. Masya Allah, sing jenenge wong urip muni ya Bu Tejo. Rige, umet kadang seneng, kadang umet kadang seneng. Anane iki yang ngetos Bu Tejo. Iyo ge kak rasen-rasen karo Bu Tejo. Rige sing apa kuwi? Tak jaluk tulunge, tak jaluk ikhlas lahir tadi punya Bu Tejo. Nah, aku dene kaya kawa temen ya. Ya ora bukan li maksud ini karo wong duran, wong soge ngono kan dene kan tiyang ngene iki. Ah, ya men sak pantese nek dene. Nek Bu Tejo. Aja di penggarap Bu Tejo. Oh, ora tenang wae Mbak Yayu. Nyebrang Bu Tejo. Lah nyebrang ya sekali mlaku apa njeluk tak dituntun. Ora ngono kuwi Bu Tejo, pasti nyebrang. Piye Bu Tejo? Ah, pengenuge duit. Masya Allah, nyak lagi jan lagi waktu itu nak Bu Tejo, yang ngono Bu Tejo. Eh, Bu Tejo tak dindung ya Bu Tejo men rek kamu njuk muni. Mas temen ayu, Mas temen ayu. Ya mon mesti nyong kaya ngono. Pikir pikir pelason apa nggih? Nyong ki gak goreng ki ora ngri lengah Bu Tejo. Njuk maksud njene iki ya butuh lengah. Itu lengah. Ah, poros lengah. Lho kowe lengan digoreng apa buatus? Enak goreng terus lah Bu Tejo. Bukan ke uang ya orang goreng terus ya. Kudu kan ana istilah diguduk ana, dikukus ana, disangan ya ana. Gelem ngono kok goreng. Ya wong bojone nyong e pingin mangan miris terus mangan nyong riris ora pati doyan iki. Hei, iki tak diwehi ngerti ki sing ngono, sing lengah murah. Pige pige tur jan ces pengemenan. Pige kowe Bu Tejo. Kowe dhek nek gelem tuku minyak-minyak bolus. Minyak bolus pige. Jan minyak bolus kowe. Ah, lah turine nang sapa kok dene minyak bolus? Online tirang-tirang tuh minyak bolus. Pige wong nyorot yang online gak Bu Tejo. Wah, kowe nek go goreng jan langsung udah metot ngene dadi gede-gede kae. Untuk ya bolus berarti. Setitik, lengane setitik ning langsung dadi gede nek minyak bolus kowe. Berarti kaya bolus kaya produk. Yo hooh. Kowe tuku kowe wae. Lah kula kene nang online kowe iki jenenge minyak bolus apa-apa jenenge? Minyak bolus. Ya ngerti iki minyak bolus ngono Bu Tejo. Yo. Ya iki pokoke intine ngono wae Bu Tejo. Ya nes yo diwe muni minyak bolus iki matur nuwun Pak. Yo wis yo wis ngerti yo iso nyontak online tuku minyak bolus men dadi metutuk-metutuk. Nah sing ya ngono kuwi. Nah jos iki wong ya karo disebrangi Bang ya ora ndong terus ya Bu Tejo. Mbok ngendeng apa cek ojo ngendeng wis ora rene ya. Bu Tejo nyong kuwi iki gaweane pol akeh. Kak ngapa mak? Kak mbai kak jangan gak ngapa-ngapa mukane iki kak mung Bu Tejo kan wong jam wong lerane nyong teh. Nah, gitu setuku rese. Kalau bocil nyong cari ke arahnya gak mantep sih. Nyong asli proposal ini rese. Nyong ini begini, mangat gimak gimakan. Bok bakar ni bisa menurut orang semang goreng bakar rese ni. Orang doyan Bu Tejo. Alah, barang lengan aku atus mono ya. Masya Allah. Udah kan rega semono is bingung. Alah, prik ya Bu Tejo. Barang lengan segi barang pola larang larang yang mengundinya. Barang larang mana barangnya langka. Eh, Mbak Yayu. Kan Mbak Elis jare sik agi terlilit utang, Pak. Oh, Bu Tejo. Pas iki. Kaiki utang pirang pirang. Mergane ngapa mergane kowe? Ya kaya kan gak gitu kok enak. Eh, sik utang pirang pirang Mbak Elis. Nggo nopo ki ngene, gaya ngono, Pak. Gaya hidup, gaya hidup kowe. Nek nyosi ora seneng gaya hidup, gaya hidup nek nyosi ora seneng Bu Tejo. Apa apa anane ki yang ngene panjang anggon anggonan ki yang ngene ya. Nyong yang ngene paham Bu Tejo. Lah jarene sing lanang yo selungan ning Kalimantan. Oh, saya ada sasi. Ya, kaya yang ngerti Bu Tejo, yang ngerti tak bayang ngerti. Mbak Elis kaya. Oh, Mbak Elis. Kucu dia mas kapon. Lah iya. Kaya roksasi mas dapat di Kalimantan. Itu orang deis yang kaya kodok gue. Ya, senyot. Ini mumet yang kaya ngonok gue Bu Tejo. Ya, seorang muni mumet. Rokian yang mana ya. Nek nyemono ya, nek anunya yang orang seneng ya, umi yang isi mana ya. Eh, bilang kira cok milu apa, nanti arisan pang apa sih? Arisan, mana orang kuat orang. Ah, yang... Sing biar kira dia bojone terus. Alah, percuma. Pangkat-pangkatnya Elis kak milu arisan ini kalau bahasannya Mbak Desi, Mbak Arum ya orang kuat. Berat lah. Nek nyong banyak orang kuat, orang nyong milu ya. Bener. Mas, malah sing lanang. Nek cara ngene lho iki gegeden abjak ora kuwate cagak ngono kuwi. Nah, njuk ambruk. Lah iya ngono kuwi Bu Tejo. Wis abot nek Mbak Elis. Ya kok ngene wae Bu Tejo ya mbok karo dite karo ditok. Kuwi nyeri pira sih? Ngene wae ora mang akeh-akeh Bu Tejo 150 wae.
Pil kuwi bener. Satu seket wae. Mbak nyelidur satu seket areng sini-sini temen aku ora apa-apa wong pancen wong anak kahanane nyong. Tak disili 500. Moh kok satu seket wae nyong nek 500 ora apa-apa. Balek nak kuwi nyong kaboten Butejo. Alah, balek nak mono semangsa-mangsa Mbak Yayu ora apa-apa. Ngono Butejo, nyong iki krine mbok Butejo. Langsung ngono. Kudu ngesok. Oh, nyong kan Butejo nyong kerdi pancen. Ora bisa ora nek karo sampean ya ora. Ya kudune nek kuwi sambane ya Butejo ci blak-blakan wae Butejo. Siki nek nyonyel duit 150 kuwi gak pirang. Nah, bukan sasia Butejo. Mbok aja 150 nyelih iki men gonyoke 150 areng Riga Ina dhewe memandang rendah. Ora apa-apa. Dadi manungsa ini nyong kan jaluk atuh malah ora sopan Butejo. 150 lah, 150 kuwi. Keluarga gak mandang bojo, gak mandang temen. Alah ya seorang nana, orang nana. Kuwe 500 minimal lan gonyo nek gelem ya kono nek ora ya ora apa-apa. 500 Butejo jaluk tolong simpul gedene kok sampean 1 second ku tak jaluk 500. Ora 530%. Nah, kuwi kuwi nek 30% nek 500 ya dadine 850. Masyaallah. Iki dan 1 second piro? Ah, angle-nya orang ngitung 1 second. 1 second wae Butejo. Ah, ora nek gelem 500 ya tak silih. Ngene wae Butejo, 1 second jumis mau tak balik kaki temenan nyorang aku sih. Lah, iso gasik tak bareng sampean temenan ke nyorang aku sih Butejo. Nyorang gara karo Butejo, oke. Okay. 1 second. Oke, okay, sekitar jam 10-an Butejo langsung temen Butejo ngesok. 1 second berarti nek 30% berarti ngesok dadi 300. Ya ampun, 300. 30% ya 300 nek 1 second. Neng ngene oh, si? Butejo ya jam 12 ya esuk ya. Oh. Jam 12 temenan lho. Kok ora apa-apa. Sampai ya. Dadi 150 temenan karo Bapak. Ora apa-apa Butejo. 30% dit. Ini 300.000 ya. Ora apa-apa. Esuk tit jam 12 kudu rene. Oh, oh, ora apa-apa Butejo. Nyuk tak rene temenan Butejo. Nek deke ora rene Miranto tak ditugas nang nguber-uber deke lho. Kok ora apa-apa Butejo. Oh, oh, nyorak minti-minti ora nyorak langsung esuk ngono. Butejo ya. Wis tak cuwatake dhuwite. Masya Allah Butejo paling gak disilih ke satu sekali cuma kan munculi. Masya Allah jangan orang melek teman ya kronyong ya kak ya. Bisa ditulungi kak ngapa-ngapa kronyong kancan ya kronyong selawas kak ngapa ini duit kak. Semang kan munculi ya oke wong apa nih Butejo ya wong ya. Orang mikir Pak Yayu. Eh apa Butejo? Put? Iya, itu tak cukup lagi. Iya, iya, masa rumah banget Butejo. Masa rumah banget, iya. Nyile kak satu sekat ya juta lurok-lurok nang wadah bumbon kijal ditung dingin. Ini satu sekat. Ini satu sekat? Satu sekat ya ditung dingin. Alah, puluhan gini ki Butejo? Alah, wong jeneng wae nyeluk jeluk 1 seket ya. Alah. Wong 1 seket. Durene mboten enten 100 niki Butejo. Alah ya wong nggo tuku bumbunya pangsane sing ana kuwi nang gonyong. Oh, nggih nggih mboten napa-napa. 10.000 gini ki. 20, 30. Ya nggih niki pas nggih. Pas li 1 seket 1000. Kula niki ngejang luhur 30% dit. Ini ngesuk 300.000 jam 12. Tit. Oh, ora apa-apa Butejo ya. Aja kurang aja punjul. Oh, siap-siap Butejo. Kita kawan ini ya Butejo ya. Matur nuwun Bang ya Butejo, matur nuwun nah. Wis. Bareng ya Butejo. Tenang hati-hati. Wis. Barang uang-uang akhirnya jongkok ngono. Kok ya kelangkaan lengah ya kudune wong ya karo ndek inisiatif ngono ah. Ora njuk anane kak goreng tok. Wong kuduk ya teyeng, dikokos ya teyeng, bakaran ya bisa, disangan ya anak kak seneng anak kak goreng, ya. Mbak Yayu mula, dah bis. Alhamdulillah, soalnya sakaritan, sejari ngepanci. Dus, pokoknya dus, saya kak, ngorong wah, ayo dus ya. Bak, masa yang biung bak, rasa ya kaya. Mangan.
ya menit dinaki kudu anan agar kutejo ya menenek nyong uranana pribiem di arin ngomiang polo 6 menit kutejo ya kita tetap jalan satu-satu ini tetap menyupeng nyong yakin kudu menyupeng nyong jani jen pojo ngasih nih menyupeng udala nih wis kayak gini kan nyong wis pojo ngasih dan nyupeng ini bagaimana ya ngajal bantuan siapa nyong iya nih orang yupeng ya nyong nek nganti ora duwe duit men dan jandam pro temenan karo Butejo iki nyong tetep wedi nyong yakin karo Butejo. Nyong tetep gak menyupeng lah dalane angel kene patah tak lakoni wae lah kaya ngene. Yupeng! Yupeng! Yupeng lagi ngapa ya wakrung ya lah nganti pro gak telu nyong jalan terus ngeles kaya ngene iki kok ya. Yupeng! Peng! Siapa sih kaya? Asik terus ngeles. Ya. Kas ya, Yupeng. Apa sih ya? Yupeng. Ya Bu Ayu. Jok nak mau-mau kak Yupeng kak ora krungu ya. Kok aja harus beri ngarit kok saya. Beri ngarit aduh ae Pak Yupeng. Oh, apa saya temenan. Mas temenan Yupeng gak pesta ki Pak Yupeng. Oh, biasa saya harus bisa rekas saya. Ya, wong merenyong, wong rejea, namanya. Ya ora apa-apa, Yupeng seperti kan kasil Yupeng. Oh, tapi sedake apa Yupeng? Ora, ora. Jane iki ana apa Mbak Yu demi runyong. Nyong gak pentingan karo Mbak Yupeng. Ya pengen. Ah, gimana nih temennya Mbak Yupeng ya? Nyong ya kayak ngene iki kok jamane yang melunis lah. Ya, kan Mbak Yupeng lagi belayu nih temen. Oh, yang wong tukang ngarit ya, anane eh bayi burung kaya ngene. Sampeyan gak tukang ngarit, gak tukang ngarit, sampeyan tetep lungkus. Oh, yang tetep barengi dikumi lah wong bayi burung kaya. Ya ora mesti kaya ngono. Raine glowing kaya ngono Mbak Yupeng, Kak. Eh Mbak Yupeng, nyong gak rasa-rasa terus sampeyan. Ya udah, ya kok ngene apa ya? Cuk Mbak Yu ana apa? Eh nyong gak rasa-rasa karo Yupeng. Oh, pikir. Eh jarene iki wingi kan Mbak Yupeng kan wingi soleh kejian ngono ta nyong krungu-krungu kaya ngono kuwi njuk nyong gak njaluk tolong karo Mbak Yupeng kancane Mbak Yayu nyong gak nyebrangi duwite karo Yupeng ngono iki Mbak Yayu iki mbok ngerti nek nyong kehidupane nyong kan mung pas-pasan kuwi nyong jit mung-mungan kadang sing cukup cok ora wong nyong biarane ae ngarit do ae wis pira ngerti bukan ya bukan li Mbak Yupeng li mbok ngumpul lagi wis akeh nyong ki ora gak suwe-suwe ora paling sedina kuwi Mbak Yupeng langsung gak diser utangi ngerti dhewek bukan bojone nyong ul duwite akeh tapi bojone nyong lagi ora nang omah Mbak Yupeng ya, Mbak Yupeng paham mun sedasa kadang cok melas seminggu ora kelakon Mbak Yupeng nyong ki sportif wonge Mbak Yupeng esuk tak diwehi temenan ya yakin ki mau jalan jit mungungan kadang gak kemate cok ora cukup bae. Ya he ngesuk li mbok sampe li nang makin ana beras ngono ta. Ngesuke langsung tak diser utang gasik pokoke jam 5 tit sobo langsung tak mon Mbak Yupeng. Lah yang beras e paling gin segelas iki yang ya li cukup-cukup nggih sampean nggih madang siki ngono ngesuk li gampang esuk ngono lho. Ngesuk langsung tak diser utang tak dipunjuli. Men ora bingung ya Mbak Yupeng. Nyong ya nyong ora mung harapkan Bu Yayu punjulane nyong ya nek iso di utang Bu Yayu satu sih ya bakna satu selain. Nah nyong ya nyong ora penak lah tetep gak munjuli nyong Yupeng nek kaya ngono kowe tetep gak munjuli nyong malah karo sampeyan ngono lho. Nyong tetep nyong ya disili ya Yupeng disili temen ya kok ya. Ya, tolong bantu Yupeng kalah-kalah sepisan bae. Nyong janjine kowe ngesuk temen lah ngesuk jam 5 tit. Oke langsung wis nang ngarepe Mbak Yupeng tadi dok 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 Mbak Yupeng langsung tangi ya. Wong ngapura wong nyong tekan mumungan janji ngesuk sih. Ya ho, opo ki ngesuk langsung dinehi. Nek sampeyan nyong nyelih 150 wae 200 sih ora apa-apa. Nyong ki ikhlas lillahi ta'ala Yupeng. Ya nyong tak ngene wae engko ora apa-apa tak silih temenan ning janjine. Ho, matur nuwun ya. Matur nuwun Mbak Yupeng. Mbak Yupeng sayang ndine ki? Ora nyor sayang tak ngapungake. Makani wedhus dhisik. Oh, biayanya berarti tak bedhene ya, Mbak Yupeng. Oh, kok berarti tak mengumai sampeyan ngene ya. Oh. Langsung tak jukut dengan sampeyan ya. Oh. Ya wis tak parani ngene Mbak Yupeng. Oh, parani ngene ya. Oh, rampun ada ngene kono. Oh. Ya Allah, ya Yu, ya Yu, jare de wong soke bojone nang luar negeri utang nyong. Apa ora isin ya nek nyong ya duwe harga diri ya isin ya wong wong ngene utang-utang rakyat jelata, rakyat miskin ditangi. Halah, ora duwe rai pancen nek Bu Yayu. Jare nyong ora oleh bal Bu Yayu kaya nganan oleh terus juga balik nah kalau kelakuan Bu Yayu yang saya pahami Rigi sama yang sekadung nyagu ya Rigi Bu Yayu ah jadi jam 5 teng dari ini tak dinteni tekan luhur oh teka-teka kata ujanganan rata yang dihidang Bu Yayu terus tak batin Bu Yayu sih ngapusin nyong nah kaya nganan sih. Masya Allah, cuk mikir kat nakih manis kena di kayak nganai, gigi sikir Bu Yayu.
berat lagi menyuruh teka-teka. Masya Allah, Masya Allah. Iya, kemauan apa nyawa ya? Udang putih, kamu membeli udang putih terus. Nanti kembung, tak rasa kenal. Berkebuya yuranya utang-utang. Masya Allah, sisa perwai. Masya Allah. Ya Allah, ya Allah.